액션 let's go 저 건물을 찾으러 Kula Nasya Aulia Loditasari saka 24 dados warga. Kula Diasa Parayani saka absen 23 dados ronde sepuh. Kula Mesela Benedis Papahan saka absen 13 dados Ki Hajar Salokantoro. Kula Gabriela Skarayu saka absen kalih dados Endang Sawitri utawa Ibu. Kula Miftahul Aulia Salsabila saka absen 18 dados Baru Klinting. Nalika jaman kuno, ing desa Ngasem urip siji putri, asmane Endang Sawitri. Warga desa ora ana sing ngerti yen Endang Sawitri duwe bojo. Nanging dheweke ngandhut. Ora suwe mula nglairake lan ngegirisi warga amarga sing lair dudu bayi, nanging naga. Anehipun, naga punika saged guneman kados manungsa. Naga punika dipun paringi asma yaiku Baru Klinting. Nalika Baru Klinting wis jaka, dheweke takon marang ibune. Bu, apa kula punika duwe bapak kados lare-lare sesanipun? Lajeng sinten asma panjenenganipun, Bu? Akibat ratego mung diceritakake langsung. Bapakmu punika raja ingkang samenika lagi tapa ing guwa ing lereng Gunung Telomoyo. Sampun wancanipun panjenengan madosi lan kepanggih kalian bapakmu. Kula parengaken panjenengan tindak dhateng mriku saha bekta klintingan punika minangka bukti tinggalan bapakmu rumiyin. Kanthi bungah Baru Klinting tindak dhateng pertapan Ki Hajar Salokantara bapakipun. Tanpa mikir dangu, Baru Klinting enggal tindak dhateng guwa Telomoyo. Sendika, punapa punika leres pertapa saking Ki Hajar Salokantara? Inggih leres wonten wigatos menapa panjenengan mriki? Menawi panjenengan punika Ki Hajar Salokantara, berarti panjenengan punika bapakku, ingkang selama punika kula padosi. Miturut ibu menawi kula sampun mangertos bapak, kula kedah nedhake bukti klintingan punika. Menawi sampeyan punika pancen anakku, sampeyan kedah muteri Gunung Telomoyo. Mung banjur Baru Klinting nindakake dawuhe Ki Hajar Salokantara. Dheweke gampang bungkus awake ing Gunung Telomoyo kuwi. Banjur topo. Suwe-suwe anggone semedi, awake saya ketutupan reget, lumut lan gegodhongan. Ing satunggaling dinten, Desa Patok badhe ngawontenaken pesta ageng saha badhe madosi kewan ageng ing alas. Ananging boten wonten satunggal warga ugi ingkang saged angsal kéwang sing ageng. Ananging nalika para warga sampun bingung, para warga ningali naga ageng ingkang lagi tapa ing Gunung Telomoyo. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Wah, delok niku, wonten daging ula ingkang gedhe. Wis ayo diteteli ae kawan niku. Nek diteteli gak apa-apa ta iku. Wis ayo gas. Warga desaku mau langsung neteli daginge Baru Klinting. Dumugi ing desa, para warga enggal ngawontenake pesta ageng-ageng. Ana bocah cilik sing mambune ora enak marani pesta punika lan njaluk panganan. Ananging para warga ngusir bocah punika. Ngapunten, Bude Pakde, kula nyuwun panganan. Kowe lari basin, ngalih saka kene lek gak bakal tak jejuk kowe. Nggih, kula badhe medal saka mriki. Baru Klinting lajeng tindak saking papan punika lan manggihaken gubuk tuwa sarta kepanggih kaliyan janda sepuh. Mbah, napa kula saged nyuwun dahar? Inggih, Le, lenggah mriki riyin. Nggih. Jenengmu sapa to, Le? Baru Klinting, Mbah. Janda sepuh ingkang sae menak ugi krasa mesakaken lan ngijini Baru Klinting kanggo dahar lan sare wonten ing griyanipun. Nalika wonten ing griya janda sepuh punika, Baru Klinting lan janda sepuh pun sami cecaturan. Amargi janda sepuh sampun sae menak kaliyan Baru Klinting,
Baru Klinting lajeng bales kebecikanipun. Mbah, nalika ning mirengaken swanten gemuruh, Mbah siapno lesung, nggih. Kula pamit rumiyin. Tapi ana apa ya? Tapi ya, Mbah bakal eling-eling. Hei bocah Basin, apa kowe bali maneh? Tak tempak kowe. Kula badhe medal saka mriki. Nanging yen panjenengan sekalian iso jabut sodo iki. Cak gemblong. Saya coba jabutan. Aduh, kok abot ngene? Aduh arek iki. Sodo apa iki cek abote? Amarga wis ra ono sing iso njabut, Baru Klinting enggal njabut dhewe. Pas warga ra ono sing percaya dhek iso njabut, nanging akhirnya Baru Klinting gampang narik sodo kuwi. Saking jabutan sodo kuwi, metu sumberan sing tambah dhuwur lan kuat liwat wektu. Kabeh penduduk ing desa kasebut sedo, kajaba Mbah Rondo sing apian. Iki amarga dheweke nggunakake lesung minangka perahu amarga banyu sing metu saka sumber kasebut bening, mula telaga kasebut diarani rawa pening ing desa kasebut. I used to think that I